Kelilipan. Kelilipan. Kui. Wis sembrono le. Lah piye? Lan. Ki lho sakala. Oh iya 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 iki wis tak nganu, Pak. Wis tak obatne. Jangan lupa, jangan lupa di subscribe. Subscribe channelnya Sendelonan, channelnya Set Tonal. Aduh. Ya Allah. Ya Allah. Mendeleng. Menjadi. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di vlognya tukang pijat. Vlognya tukang pijat. Aku nggak kocok moto sih loro, motoku. Motoku loro. Kape. Si tok belah kene. Kocok loro ini piye? Kepletian gram las. Hah? Kepletian gram. Kepletian gram. Enggak dong. Halo, kelilipan. Kelilipan. Kui. Wis sembrono le. Lah piye? Lan. Ki lho sakala. Oh iya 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 iki wis tak nganu, Pak. Wis tak obatne. Obatne wis. Wis sembrono lho, Kut. Pengono permono lho. Tak mau enak-enak weh melipat mak kau kan. Lalu kang cuma melipatnya senteng sih saya ni. Kurang kurang. Tak mau lah. Itu tak obat ni, bawis gara kanu. Engko sore cek mana? Cek ulang tu sore. Tapi tak. Anu kang. Ya, aja suwi-suwi lah mikir. Suwi-suwi lah mikir. Ya. Sisa sisa. Lah kene tok. Tapi kan iso ndelok padang mung perih. Sik perih. Oh. Baik. Nah. Ade. Enang kakek lagi kulak no tambah kok. Ya iya wis tak tambah tambah. Lagi suntik no. Enggak suntik ne. Suntik bokong. Bokongnya peng 20 nyuntik. Berarti bokong kanan peng 10 kene peng 10 kurang 10. Suntik meneh. Wes kabeh suntik. Gede. Weteng barang suntik. Lah ya pirang-pirang dina ra rene lek esuk moho ra kowe. Heeh, biasane aku teng jedus ya, Mbak. Iki kira jedus iki. Aku arep takok awakmu ya. Nggih. Piye? Lipatmu iso kaya ngono piye piye jalarane aku sok apa? Astagfirullah. Lilipen. Oh, kelilipan. Eh. Kelilipan apa gambak rasa? Tak rasa aja nih. Cuman ya dasare. Gambak rasa. Paling kowe ora mbok upeni. Heeh. Mila. Nek ku mulai-mulai kowe lho, Gus. Heeh. Nang. Tenan. Kowe cek sembrono wae karo mripat. Sembrono. Ora permono kanggo kanggo nek sandang pangan lah. Nek sandang pangan. Ya. Terus piye meneh? Iku lho. Kang Semar beli pate sendang iki cek lho. Biyen kena opo iki? Biyen kena opo? Eh? Biyen kena opo biyen? Ki biyen mletek. Mletek. Berarti ucul mletek pate. Biyen yo gak apa-apa ya mletek. Oh, mletek. Oke. Mletek anu. Apa ya jalar? Tak pangani wak pitik. Oh, terus? Jadi aku yo rong genah ta. Tapi tenang lo kuy melipatnya. Tunggak nih dang mari ya, tunggak nih, tunggak nih. Jolali, permono lo le. Permono. Eh coba kami sembrono. Siap. Ayo coba kami sembrono. Siap. Nah, terus. Terus. Gua mau beli kan. Gowo gerobak. Hah? Gowo gerobak mobil, mobile Bunda Irlina. Mobil? Heeh. Gerobakku nang omah, Mbah. Iki nggo gerobake Bunda Irlina. Gojangan ngono. Gojangan. Gerobakku nang omah aku enggak urung tegenyetir. Hati-hati ya. Iya, iya. Sak mlaku rasa ngebut. Iya dong, harus ngebut. Iya. Ngebut ra tekan. Ora ngebut ra tekan. Kang Somar dapat tisu ya nungkruk nang kene iki. Hmm, dapat tisu. Gak nang tindi Gus aku. Oh. Lah terus? Heeh. Aku wis gak nang tindi. Ya wis nang kono, Mbah. Wis nang ndi? Nganu guys, aku ki acarane isuk iki dolane jungkring ya. Ya karo Bunda Irlina.
Jadi ini engko sore sekalian aku check up. Jombalnya kerong. Wes bah, bahannya nandur genteng. Jadi nang omah. Mau bar benak genteng bah, baik bah nih. Hari ini budal lah. Wes, hari ini budal dengan anu. Petok hari lah. Selongan. Wes gak apa-apa. Kadungane sampean sehat ya, sampean sehat, sing sehat sampean iki sing sehat. Ya. Sehat. Lho ngono ya kok, gelek celulu-celulu. Iya iya, iki celulu-celulu aku gak iso. Iki gawe mripatku sik loro. Lak mripatku sehat kok tak celulu-celulu rene. Iki nganu guys. Dadi niki acarane ya iki arep Bunda Irlina, arep bojoku bareng karo anakku ya. Isu Bunda Irlina moro nang omah dadi langsung mobil lah jangan. Bunda Irlina ngejak OTW gede jukring. Ya yes, saya budal Bunda. Jangan tapi sampai nyetir ya, sampai nyetir aku enggak kuat nyetir, delok cahaya rung kuat. Piye? Piye? Mobil. Mobil. Bajak. Mobil enak adem to. Adem, Bu. Adem iki mau masuk angin. Asline gegeden. Iki biasanya nggo fresh car, guys. Si fresh car nggo ora. Tapi nggak ketinggalan rokok iki ya. Nggak ketinggalan. Sudah mendarah daging kalau evolution itu. Aduh. Masuk angin, guys. Ya, beginilah, guys ya. Ceritane nggak melibat mau kecolok di benar loh, guys. Ya, iya. Aku sembrono, Pak. Aku sembrono. Jadi nak kiri kayak aku ke lah. Enggak, mungkin enggak lah, Pak. Iki cuma hanya. Kalau jalan, ya loro. Berarti Pak tak pangani Pak tidak salah tajen ni. Intinya. Bukan jowo aku. Intinya ya, iki mungki ya wis tobat nih, lu wis tobat nih. Semoga muda mangri dang sehat. Kayak sampai semua kau yang sehat, sing sehat. Pati lo kau ya. Kang Jumar yo mek meleng kau itu. Siap dan. Dipatai jale ya. Siap. Dipatai coba ni centelan. Siap. Coba kawe lebo lah. Siap. Bikin rono we. Siap. Siap. Kiki anu guys. Engko sore guys, engko sore iki arep klinik dhisik ya. Iki sing gawe cungkring. Nang cungkring ya santai, wis enak keluarga besar. Iya, Keke. Terima kasih sudah ketemu semuanya.